tumbas jarik ing pasar melati. Bapak ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, berkah dalam Gusti. Kados pundi kabar panjenengan, mugi-mugi lumantar mongso Advent menika kulo panjenengan sansaya sadar, sansaya ngakeni kados pundi kawontenaning gesang kulo panjenengan sami lan kawontenan ing sakiwa tengen kulo panjenengan. Ngerti kahanan menika termasuk salah setunggal perkawis ingkang penting tumraping gesang kulo panjenengan. Simbok kulo riyin salah setunggal ingkang dadosaken simbok menika muni-muni kalih kulo kalih adik menika amargi ora ngerti kahanan. Sandangan ing kamar pating sulampir latarin jembrung mergo akeh sampah godhong-godhongan, weduse rung pakani, lampune rung diuripke, lan maneka warni kawontenan sanesipun ning kula kalih adik kula malah ngegim utawa mung jagungan utawa malah dolan. Nah lajeng simbok kula muni-muni, anak kok ora ngerti kahanan. Omahe jembrung ya mung dinengke wae, sandangane teng slampir ya ora dilempiti lan sak piturute. Nah menika dados tandha bilih mangertos kawontenan ngerti kahanan menika termasuk perkawis sing penting. Supados menapa kanthi kula panjenengan mangertos kawontenan situasi, pengajeng-ajenge kula panjenengan lajeng peka, lajeng peduli. Tuwuh wonten ing manah menika gerakan utawi semangat kangge tumindak nanggapi kawontenan. Nah, wonten ing mangsa Advent menika kula panjenengan boten namung sansaya gentur anggenipun sembayang, anggenipun mujudaken ngetingalaken katresnan kita dumateng Gusti kanthi nderek misa, nderek sarasean lan macem-macem. Nanging ugi kula panjenengan kaajak dening Gusti supados mangertos kawontenan, paham data, paham situasi. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 9 ayat 30 gangsal ngantos dumugi bab 11 ayat 1 kalajengaken ayat gangsal ngantos dumugi 8. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem. Kapanuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem menika kawula nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semana Gusti Yesus mider-mider ing kutha-kutha lan padukuan-padukuan paring piwulang ana ing sinagoga-sinagoga sarta martakake kabar kabungahan bab kratoning Allah sarta nambani saking lelara lan memolo. Priksa wong sak pirang-pirang Gusti Yesus kepranan lan kraos welas. Awit katone padha lesu lan ora kopen kaya wedhus tanpa pangon. Gusti nuli ngandika marang para murid, panenane mono akeh nanging sing derep kurang. Mula nyuwuna marang sing kagungan panenan supaya dawuh derep marang wong sak golongan. Murid 12 nuli ditimbali lan diparingi panguwasa nundung roh ala sarta marasake saking lelara lan memolo. Murid 12 mau diutus mawa piweling mangkene, aja slewengan marani bangsa liya utawa mlebu ing kutane wong Samaria. Luwih prayoga
padha golek ana wedhus-wedhus Israel sing katriwal. Wartakno ing sak dalan-dalan, kratoning Allah wis cepak. Wong-wong loro tambanono, sing mati tangekno, sing buduken resi ana tundungan setan ala. Kanti lelahanan anggonmu oleh, pomo kanti lelahanan uga anggonmu weweh. Makaten Injil dalam Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadangkinase simbah-simbah adik-adik ingkang tinresnan ing Gusti. Ngerti kawontenan menika ingkang dipun tuladhakaken Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika. Gusti Yesus mider-mider wonten ing padukuan-padukuan, sinagoga-sinagoga, pinanggih kalian kathah tiyang sinambi martakake kabar kabungahan bab kratoning Allah sarta nambani saking lelara lan memala. Kanthi Gusti Yesus mider-mider ing kutha-kutha padukuan sinagoga, Gusti periksa. Nah, periksa menika kula kinten boten namung soal ndelok nggih, ningali, ning mreksani. Dadi ningali kanthi setiti, kanthi permati, kanthi teliti. Saengga lajeng estu nuwuhaken kesadaran. Saengga lajeng periksa. Mila Gusti Yesus lajeng ngandika marang para murid, awit saking keperanan lan kraos welas mriksani kathah tiyang. Panenane mono akeh nanging sing derep kurang. Kula panjenengan kaajak dening Gusti Yesus supados dadi murid-murid dalem ugi cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem Gusti. Temtu ingkang sepisan kanthi awake dhewe ya kudu ngerti kahanan, ngerti situasi. Mila yen Bapak Ibu ana ing brayat menika estu tansah mangertos situasi kondisi kawontenan wonten ing brayat menika penting sanget. Ngerti kahanane anak-anak, ngerti kahanane fisik omah lan sapiturute, ngerti kahanane pasangan. Nah menika penting. Semanten ugi awake dhewe mangertos kawontenan situasi lingkungan. Lingkungan pasamuan suci menapa dene lingkungan masyarakat. Nah kanthi awake dhewe mangertos, nah menika dados data ingkang saged kula panjenengan analisa saengga kula panjenengan lajeng priksa kados Gusti Yesus. Nah yen awake dhewe priksa terus tuwuh ana ing manah, aku kudu tumindak apa ya? Aku iso tumindak apa ya kanggo nanggapi situasi. Yen perlu mboten namung aku, ning ngajak tiyang sanes sing duweni kaprihatosan ingkang sami, sing duweni manah ingkang sami, lajeng sareng-sareng nanggapi situasi kawontenan. Nah Gusti Yesus paring kesempatan dumateng para murid nderek nanggapi situasi kawontenan ingkang dipun periksani Gusti. Murid rolas nuli ditimbali lan diparingi panguwasa nundung Roh Allah sarta marasake saking lelara lan memala. Gusti periksa bilih tiang-tiang menika kados wedhus tanpa pangon awit dikuasani dibelenggu dening roh-roh Allah lan kathah ingkang nandang gerah. Mila
para murid diparingi panguwasa nundung roh Allah lan marasake saking lelara lan memala. Awake dhewe uga kudu yakin yen awake dhewe nderek cawe-cawe ana ing pakaryan dalem Gusti, awake dhewe ya diparingi panguwasa nundungi roh Allah marasake wong lara. Tentu kanthi awake dhewe sansaya nunggil, sansaya caket rumaket kalian Gusti. Lan menapa ingkang kula panjenengan tindakaken nggih awit saking keyakinan bilih kula panjenengan kautus dening Gusti. Nderek cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem Gusti. Mila kula panjenengan kaajak fokus. Aja slewengan marani bangsa liya utawa mlebu ing kutane wong Samaria. Yen awake dhewe niate krenteke menika nderek cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, ya wis menika ingkang dados semangate, menika ingkang dados pamrihe. Ampun ngantos awake dhewe slewengan. Umpamane ya terus, wah kene wis ngene tetep dipaitu terus nglokro. Mergo awake dhewe slewengan terusan. Yo jenenge wis mbantu, wis tumindak werna-werna nganti sayah, nganti kudanan, nganti werna-werna yo. Mbok yo ra ketung wedang secangkir dicepakke. Ah, menika pun slewengan. Gusti Yesus ngersakake para murid dalem anggenipun ngayahi perutusan, ngayahi kerasulan menika kanthi total. Lan tentu kanthi semangat ingkang murni, aja slewengan. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, mugi-mugi lumantar sabdo dalam Gusti ing dinten menika kula panjenengan sansaya saged nuwuhaken wonten ing manah, wonten ing gesang kita semangat kerasulan. Awake dhewe dadi wong Katolik, awake dhewe dadi murid dalam Gusti kudu nduweni semangat mangrasul. Dadi rasul-rasul dalam Gusti ing jaman menika kanthi cawe-cawe ana ing urip bebarengan. Mbuh kuwi ning brayat menika ingkang utami lan ingkang sepisanan nggih. Mbangun semangat kerasulan menika ingkang sepisanan ana ing brayat. Lajeng yen wis tuwuh ngrembaka semangat kerasulan ana ing brayat, nah awake dhewe kembangake ana ing pasamuan, ana ing masyarakat. Yen ana ing pasamuan ya siap dadi pengurus, mbuh kuwi pengurus lingkungan, mbuh kuwi pengurus wilayah, apa pengurus paroki, siap total. Siap nderek pelayanan, mbuh kuwi dadi lektor, mbuh kuwi dadi prodiakon, mbuh kuwi dadi katekis, mbuh kuwi dadi guru agama, mbuh kuwi dadi pendamping pia pir OMK lan sanes-sanesipun. Nah menika semangat kerasulan. Siap dados tim sosial paroki ingkang peduli dumateng sederek-sederek ingkang asor popo, ingkang miskin, ingkang gerah, ingkang keserakan. Nah menika semangat kerasulan ingkang dipun kersakaken Gusti, diejawantahake, diwujudake ana ing uripe awake dhewe. Pinujia Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.